wanci telu ayo padha melu melu aku gelem ra Mas. Teng pundi? Ten Growong Kidul no. Wah, ini sowan aku. Nonton Karji Laras. Ah, nonton Karji Laras. Sindene ayu-ayu. Sindene ayu-ayu. MC-ne sak nekeran. Sak nekeran neh. Nak dipadakno karo Pak Ruben ya ancen ya beda. Ya beda, Pak Ruben gagah gede dhuwur lho ya ta. Lah kula kan tapi kan gagah kula to. Gagah gede tapi endek. Lungguh jejak gongan sambi udut ngombe kopi. Monggo sami diunjuk kopinipun. Monggo sami diunjuk kopinipun. Pun cemawis nggih. Alhamdulillah. Nek ten Growong Kidul niku ampun kuwatir. Nggih. Mak daharan unjukan niku jan Bapak. saestu pepak. Nggih. Ora kaya nang mahmu kae lho Mas. Emangku gini, Mbak. Belas ora ono apa-apa. Mergo aku resikan, Mbak. Resikan. Aja kok unjukan daharan, meja kursi TV tak resiki kok iso. Yung. Resikan ta ora? Nggo bayar angsuran. Wis mo alit angkringan kok bisa nyoto. Nggih niki langgamipun kopi wengi Mas. Nggih. Niki buka celuk napa buka celuk nggih. Nggih, monggo. Bareng Yos Audio. Yos Audio, Yos ki anakku lho Mas. Mosok nggih to. Yos niku kepanjangannya napa? Apa Mas? Mosok mboten kertosno. Yos niku kepanjangannya ya Yos. Tak kira nek iki asmane Mas Yos ngono. Nggih, menawi ki ngoten. Iki lho Mas Yos. Hawaii Pro Juwana. Dua wanele jenenge syutingmu Mas. Biasane HPO ngono. Apa HPJ? Ngangen-angen ing sajroning wengi daya-daya lenggo bareng ngopi katon luas melayani saya wengi katon saya rame wis mo alit pinggir margi angkringan kopi tan bisa lali kopi wengi wanci dalu dasar bisa matur sudah Matur nuwun, Bu. Matur nuwun, Ibu. hatiku belang kalung nggih Ya ya. kalau wis tak kedawuh. Linalitan bisa lali saben wengi tansah gedhe ati kang lelati penak to Mas Penak, pokoknya angger karo Mbak Sulis ya apa ya penak. kandhani Alah kok iki bar iki nang tebu-tebunan ya, Mbak. Napa? Lho nembang latihan iki lho aku njaluk warah. Yo
kira apine. Mboten. Gading alit iku saupama tansah kuman Yos Audio Hawaii Pro Juana video syuting Batur Lase Sinareng Karawitan Kardi Laras Sugeng Amreksani Matur nuwun. Mbak Sulis. Ha, jebule kaya ngene iki to rasane kopi wengi. Lagi iki ana kopi wengi. Biasane iki kopi jahe, nek ora ya kopi kapulaga niku. Nek iki kopi dodole wanci wengi. Heeh, ana kopi sing bingungne, Mbak. Ya apa? Kopi susu. Lah kok iso bingungne piye kuwi? Lho, kopine nek diombe iki marai melek. Lah susune iki marai ngajak bubuk. Ya aja ngono Mas carane. Lah pripun? Kopine diombe, susune dicekeli. Kok ngono, Mbak? Piye bisa praktek apa ora, Mbak, kira-kira, Mbak? Dicekel terus diombe ngono. Kopine diunjuk, susune dicekel ya diombe. Walah. Tiwas aku. Apik praktek. Lanjut. Tak uyek dhewe nek ngono wekku. Gading alit iku saupama. Pripun, Pak? Tansah kumantil iku ngono biasane kopi wengi tansah gawe kopi wengi sampun. Kopi wengi jan nyampleng tenan. Nyampleng tenan. Mbak Sulis. Ibu Lurah kala wau Nggih? maringi menika dono arto. Dono arto. Sesulih pun apa? Pamundutan. Apa niku? Gelang kalung. Gelang kalung. Nggih, gelang kalung. Sing minangkani sinten, Bu? Sinden sinten jenengan? Oh, kalih anu Jeng Sulis. Nggih, kalih jenengan nggih, Bu. Monggo Bu, nderek mriki. Nggih, namung nyuwun mawon. Nggih, namung mundhut mawon nggih, ngoten. Sekaligus boten napa-napa nggih. Nggih, mboten napa-napa. Ya, menika khusus menika kok mirunggan saking
Ibu Lurah. Ngoten Nggih. nggih. Sinareng Yos Audio Profesional Juru Pantayawara ugi sesarengan Hawaii Pro Juwana. Video syuting live streaming dalu punika nggih. Mbak Sulis niki di live streaming lho, Tayop Mbak. nggih di live streaming Ah. sinten? Live streaming napa? Hawaii Pro Hawaii Juwana. Pro Juwana. Kandhane lembancaki jenengmu syuting Mas. kedawan no, Gak Mas. ganteng men ta Mas, we, Alah, Mas? Oh iya iya iya. Aja nganu mundur terus malah geblak engko malah tukang syutinge. Wis tak rene nek. Nggih nggih nggih. Lha Niki- sampean kok mundur niku di zoom wae dak cukup to, Mas, nggih. Anu dereng enten sing kepengin minggah panggung to niki. Nggih. Heeh, niki wau nggih Pak Rubin wau nggih rawuh tapi Lah lenggah nika, kita nika. pundi? Ya Ya. wonten mriku nggih nderek sahabat jago kalian sedaya para mitra Ngaturaken nggih. wilujeng lenggah Bapak. Sugeng lenggah. Oke, Bapak Rudi, Pak Alim, Pak Kenal kabeh, Mas, sampean? Dara ono sing nyerempet to Mbak jenenge Oh sakmono. iya, aku ya ana Sugeng Rawuh Pak Bambang. Pak Bambang Bu nggih. Sri. Kebetulan nggih sing tuan rumah napa Pak Lurah niki nggih Pak Bambang. Oh nggih asmane. to, Wo. Ah, Lah, berarti cocok sampean to, malah Mas. tepat sasaran niki Tepat berarti. sasaran kok. Pak Kandhen. Bambang. Nggih. Jan sudah berkali-kali nimbali Karji Laras. Mako Ternyata pangkaping nggih. Lah nggih makaping-kaping mboten ganti berarti tesih mboten waleh kalih sinden-sinden. Nggih, nggih. Mugi-mugi mboten waleh nggih Bu nggih. Nggih. Mboten bosen nggih Bu nggih. Mboten nggih Pak nggih. Nggih, matur nuwun. Sing jawab Pak Yono malah. Monggo Mas gelang kalung. Gelang kalung. Nggih, monggo. Bareng karawitan Karji Laras, monggo. Bersama Mas Sus. Ugi jeng Sulis. Kopi susu, kopine diunjuk, susune dipun cekeli. Masuk. Kok tayop apa Mas? Oh ngoten. Nek tayop iki kudu ana lanane Nggih. Mas. Monggo katur dumateng para piniji ingkang badhe nderek beksan tayub nyemanggaaken menika sampun ginelar Ibu iki lho, Bu. beksan tayub nggih. Monggo Bu, ngayop Bu, Nggih. tayop Bu. Bu. Boten. Monggo bobile sampun kastuing kalih Pak Bambang Tiaswanto sampun rong setunggal. Om Ben bobile tesih lenggahi. Nggih. Bu Lurah niki pripun Bu? Sinten ingkang kersa Ingkang minggah kersa dhateng nderek panggung? tayub. Kok wangel men to Nggih. Mas? Heeh. Napa perwakilan nggih saking bapak-bapak wonten ngarsa panggung? Pak Robin monggo Pak. Pak Robin. Beksa, Pak Beksa. Monggo. Mbah Nono. Yo, yo. Ah, tasih dipun tenggo. Bobile wonten partisipan ingkang badhe nderek beksan tayub nggih nyumanggaaken. Tasih dipun tenggo monggo Bapak ingkang wonten sebelah mriki nggih. Heeh, wonten iring kanan saha kiri. Boten Boten kersa Mas. Monggo didadekne mana? nyumanggaaken sinareng karawitan Karji Laras. Gelang kalung bojo atur wonten karsanipun Ibu Lurah nyumanggaaken. Oh, ping telu. Enak ya. Ping telu langsung jelas. Derek wonten ingkang badhe nderek beksan pramila nyumanggaaken katur dumateng kadutan pradangsa. Dirarung unggeling gending pinilih gelang kalung jumbuh kalian pamundutan nyumanggaaken Bapak. Gelang-gelang sing katampa ngelingake zamane samono
mesra tresno padha ngiping jaluk kending Yecuk kendan Megal sesengganut wirama ya mas ya kena ngiping nanging ora pareng nyanding monggo derek ayo Megal ora pareng nyenggol ya mas ya yen goyang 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 padha nyawang goyang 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 mekel pengin nyanding goyang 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 mekel pengin nyanding goyang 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 moser tapi klenger nyata sayekti pesan tayub kalung iki matur nuwun sanget nggih Jeng Sulis endah sanget menika minangkani pamundutan saking Ibu Lurah wonten Gelang Kalung.